pura-pura dadi aku. Nggih, tak jupukno. Tak jupukno. Niki sampean trimo niki. Tak kudungi ya, sampean ketemu ae lho kok ya. Apa takote, nggih. Tak tak jupukno sik. Jenenge arek ayu ya, mulane aja seneng. Masih aku ya seneng aja niki. Iyalah, apa takote siapa konco. Wis apa tak turuti senajano ana ala apa tak lakoni. Iling-ilingo Mas Haji saya kaya kanca kaya dulur. Umpama mangan ya dipanu loro, sedhe panu bareng loro. Iki gak cemet. Iki pakeane. Iki pakeane. Heeh, sampean wis pura-pura dadi aku. Dadi wedok. Iya. Walah rek apa takut. Kuwi nek ditakoni bapak meneng ae cedhak ketara. Oh, ngoten nggih. Aku ndang metu Mas Haji. Iki ana ben damel iki kok gak tau wedokan menane. Gak tau wedokan. Gak tau wedokan rek. Tahu jane wong mau meneng sampean. Oh, alah Mas. Nah, wes. Ya kudu ngono, Pak. Kok sampean kok meneng ae? Nggih, menenge, pokoke meneng nggih. Pun sampean petuki. Menteni ki tau saaken rek. Iki mboten kudungane met pripate peteng iki. Nggih pun. Ha ngene wes tak ngene. Nah, nggih. Wes sampean tak pokoke mantuk-mantuk lho. Mati aku. Talah sampean kuwi meneng ae talah. Ha. Menang ayo kene. Tak tinggal yo. Nggih, sampean tak iku tak. Sak norek aja bu semut arek mangku. Ya tak meneng ae. Apa tak bote kanca. Selamat, selamat. Gemoga kan apa-apa. Aja tenang. Ini kan berkanca. Kemarin kudungan barang. Ya apa, Nduk? Wis kon pikir, Pak. Kon tak kandani, Nduk, ya. Bapakmu iki wong bisnis. Calon bojomu iki koncone bapak jaman sakmono. Saiki wis sukses. Njaluk apa kon keturutan, ya ta? Mosok kon gak nurut bapak. Bapak ngedekno konak ya biyen kloro-kloro. Sampai kon gelem kuliah ini bapak seneng. Kon tak jodohno wong soge koncone bapak yang setaraf dengan bapak. Duh. Si? Ya apa? Wis kon pikir ta? Si? Loh. Loh. Si. Aku tertipu. Aku ngerti sapa sejatine kowe iki. Sapa sing gawe pokal gawe kene. Gak seneng nek aku mantu margono, kancaku bisnis. Yo, kom layonan ndi kon? Tak gawe sapa sejatine awakmu? Cemetik mang tak kongkon nanggone bapakne Sukarsi. Wis ketemu apa iga? Nek saumpama wis ketemu iku mesti ya wis bali. Nek durung ketemu iku terus nasibe Cemetik ya apa? Wong bapakne Sukarsi ya jate kaya ngono. Terus saumpama gak ketemu mendane yo. Nasibe Cemet karo aku. Loh awakmu, Dik. Ketemu ta. Ngene lho, Dik. Wong aku iki tujuanku kepen ketemu karo sampean. Ya wis mau. Alah, sok minggu gak metuki ngono. Ya wis bener. Aku mang yo gak metuki sampean, tapi aku mang ngongkon Cemet. Wis ketemu apa durung? Iya, iki mang lah. Seminggu sampean nang ndi ae? Sampean kangen ta? Ya mesti ae lah. Ya padha, Mas aku ya kangen. Mulane aku sampe ngongkon ngeteri suratmu ya aku kangen karo sampean, Dik. Mas Aji. Aku dipeksa mek bapakku. Maksudnya sampean dipeksa apa, Dik? Arep dijodhokno mangan aku iki lamaran.
lamaran nang bapakku ngono lho, Mas. Sik ta, Dik. Aku iki lho wis dipaksa dijodohno mbek wong sing gak tak kenal. Dadi sampean iki wis dijodohno karo bapak sampean. Wis. Wah, ayo aku lamaran ngono lho, Mas. Nek masalah nglamar, Dik, ya wis gampang. Sing penting ada ono ikatan, aku seneng sampean yo seneng. Iya. Nek wis rumah tangga wis kelakon wis kejadian, aku ya tetep tak lamar. Lamar. Nah terus sampean di dilamar wong ki mang yo opo jawaban sampean? Aku yo gak gelem, Mas. Wong aku lho duwe duwe pacar duwe sampean kok. Nah nek sampean terus gelem, Dik, berarti sampean gabut karo aku. Endoh, layanane iki mang aku mbijuki, mbijuki bapak, kawani metu ya tak cemet, tak kongon-kongon, oh, doa mama ngantani aku. Ya wis, syukur aku iso ketemu sampean, rasa kangen kuwi silang. Tapi nek masalah aku sampean kongon... Aku jek kangen. Ya wis ngerti, mas aku dewe yo kangen. Ah, seminggu gak dipetuki. Wong wis sampean tak wis ngerti dewe sih, kadang aku yo koyo ngene. Aku wong gak duwe, Dik. Terus apa sih tak gawe ngubungi sampean, HP yo gak duwe. Nah, iya, terus mari ngono, masalah sampean tak kongon cemet takon moro mang aku yo kepengin kepethuk karo sampean. Nah, iya, berhubung saiki wis kelakon, ya wis matur suwun. Lah iya aku ndang lamaran nang bapakku. Jaluken ngono lho, Mas. Wis ta, Dik. Aku mau gorong didisiki wong. Wis masalah iku aku wis ngerti, aku iki abet karo sampean. Saumpama sampean gak abet karo aku tetep gak iso rumah tangga karo sampean. Lah iya makane. Heeh. Tadi ya wis masalah iku aja kuwatir. Oke. Rono. Rono. Hei. Si. Rene. Apik kelakonmu nduk ya. Kon bojo wong tuamu. Aku bapakmu. Ya. Ayo, boleh. Mas. Boleh. Mas. Dikon mule kok mas-mas. Si. Gini. Sopo jenengmu? Kula Ajis. Ajis. Kon suwe kenal ya anakku. Nggih, sampun, Pak. Sampun. Wis suwe berarti ya. Kon seneng ya anakku. Nggih, kula remen, Pak. Kon nek seneng ya anakku apa bandamu? Nggih. Apa bandamu seneng ya anakku? Heh? Jis. Ngomong aja bidet kae kon. Nek masalah ngoten kula nggih. Kula ngertos. Kulo tiyang mboten gadah, Pak. Gak ngono, Pak. Terapi menungso kok kon. Penggaweanmu iku apa? Kulo nggih tani. Tani. Sawahmu ombo. Mboten. Bapakmu? Bapak sambut ilar. Gak ono. Atase tani buruk kon seneng anake Pak Said kelana. Sok gene sak kampung kene. Kendal temen kon nganu anak. Ya. Jis. Nggih, Pak. Bandamu apa kok diserang di anakku iki lho aku takon. Ngapunten sak derenge, Pak. Bandane wong salah iku ngapunten. Pancene kula tiyang mboten gadah. Justru kon arek wong gak duwe kudu sak derajat ambek awakmu. Aku Pak Saikana, gedeno anak gak titi bandaku, Jis. Mas yo seneng gak ngono carane. Mila kula nyuwun. Kamsah. Kon ngerti Sukarse. Tak jodono wong sing sak derajat karo aku, sing donyane aku soge. Gak koton wong tani-tani boro sing gak duwe salah. Bukan salah, bukan. Jis. Bila kau sakit rame nopo iku bandane wong salah jalur sepuro.
gilingan opo derajat opo. Kon pangani opo anakku wis sudo kae danane. Sawah gak duwe, omah gak duwe. Wani-wani kenal anak. Setoyo kelengkang lepat kula sakit men kali cukup cek. Adole. Kalane ku saking takdir, Pak. Takdir, takdir gak ono jadi takdir. Contone tonggoku Bambang be Ani. Ani ku ane yang suke Bambang kan saiki kere delon anake papat gak ono sing dipangan kok gawe ngono anakku mesti Pak pile kula sakit kepatangan sesukan lek kan sakit nyambut malikan remen jis aku pesen dam ojo pisan-pisan kon nemoni anakku kasih sampe kon aku krungu kon ya aku titen ono kon tak cetek saumpama di aku jijik ndelowamu saumpama ne kejadian apa gak isin aku mbek tomo-tomo ambek kancaku bisnis padahal aku seumum orang pebisnis. Nggih. Aku moh roh raimu untuk ini. Ojo pisan-pisan aku kok nuwun ngapunten. Kak. Nggih. Kulo nyuwun pangapunten. Mari. Wong kiri seneng dianae Pak Sakit. Kamengko aku wong dikenal wong sokene sak kampung kene. Yo. Iki pisan. Selamat apa nih? Selamat ayo pagi. Ngomong kon. Selamat ngomong pagi. Tak kaplok pisan kon. Selamat pagi. Oh, selamat pagi kon. Ditakone kok Pak Amit Sewu. Ya. Tak jabul basaki. Terus ngono kelakuane wong sogeh. Sombong. Kon kok mengkerik aku. Mengkerik jelas wani masih wong gak duwe gak gableg-gableg ku dhewe. Wong lek lambene njedhil. Apa ora pinter ngomong. Lambe njok pirine golek wong akeh. Sing golek kon sapa? Lodruk-lodruk kabeh ndole aku. Ngene. Kok ngene? Aku Pak Said, gak oleh ngomong ngene kon. Pak Said bakal ana gak ngurus aku. Ayo. Ngene kelakuane wong kutha. Nek gak ana wong desa kutha mati. Loh, gak iso mati. Contone. Contone apa? Nek wong desa nandur pari, iya. Gak nandur pari wong desa man, wong kutha manapa? Mangan roti. Roti teko apa asale? Ya teko ayo. Tepung. Tepung teko ndi asale? Ayo. Ayo wayahe wayahe. Teko beras. Beras teko ndi? Ayo. Wong. Ayo. Ayo jawab apa tak uklek-uklek temu. Teko ayo. Wong desa. Dadine kan wong desa gak mate wong kutha. Mene wong desa tak wuri tak man suwet kabeh cek raimu. Rai-raimu e. Kon kok wani raimu kon? Wani tak rai-raimu mesisan ketemu mantan DPR padha DPR e. Bandane wong lek kere, wong melarat, ya iki wani tok isine. Ya jelas, kere-kereku dhewe kon gak tau melarat. Lah kon ono melarat, lah enak. Eh,
Kon sing ngongkon sapa kok? Sing ngongkon sutradarae. Sapa sutradaramu? Wak Tris. Tris. Ayo. Kon saiki ngene. Iya. Anak penuh anakmu. Iya. Dirabi Ajis untung-untungan. Nek gak dirabi Ajis anakmu dipangan laler. Loh. Anak kono sing lamar. Siapa sing lamar? Soge koncoku, Margono arek Kalimantan merantau kono. Lah sapa rene gak iku perampok. Wah, Kalimantan terkenal perampok lu. Ngomong apa kon? Apane? Wis oleh gak ambil, oleh. Ambil, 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 ambil. Seneng ambek aku amarte. Jema-jema ambek wong desa. Oleh gak oleh Ajis kedolan amu. Kak, nek gak oleh njaluk apa awakmu? Ilinge wong desa nekat ana paribasane. Wani mati wani tanding, gak kena mati yo kena corona. Bandane apa? Bandane ku apa wani aku? Tak bandani. Wis. Amplop isih nono. Ayo. Kon tak golekno Hartoyo kon. Meringis. Ya iya. Kok iso meringis Hartoyo kon? Ya jelas aku ngene gak wedi wis kadung nekat aku. Awas ya lo apa? Awas kon ya. Apa? Ayo. Aja sampai kamu siji loro. Maju, aku mbel Ajis. Kon gak mati, kene kon mati kuburan kon. Bandane wong. Iki apa iki? Iki tak iki ana silai. Silai apa? Nek wane ambek iki kuburan iki. Terus, terus. Iki rumah sakit. Njaluk sing ndi awakmu? Gak kabeh. Wis delok. Nek gak kabeh. Wis ini, wis aja terus iki wis sapa kok ngene bareng. Aja demam-demam Mas, benci aku. Loh. Kok ora lembeng ngono kon. Wis. Ayo. Oleh gak? Oleh Ajis. Oleh. Gak oleh. Oleh. Oleh kudu oleh. Gak oleh. Oleh. Gak oleh. Wis gak isin arek seneng we. Lek seneng aku gak oleh ya apa yo? Anakmu gak oleh Rabi Ajis. Katek ora rabi dhewe aku. Eh, Jis, anakku iku. Lah iya katek ora rabi dhewe. Awas kon yo. Awas kon ndok sapa? Lho ngomong apa awakmu? Gak ngomong apa-apa kok. Tak tunjek pisan. Tunjeken. Aja lara. Ayo kon njawab gelut. Jak. Potong amu koyo potong aku. Menyek. Ini kemasisan. Gara-gara Ajis pula aku melok dedek aku. Mesti tenono kon. Mulai gak bisa ngono wek pimpinan nyonyor kon. Aku lak wis. Sing enak tak pedo Ajis, tak wis tak ol, tak acaran. Kudu oleh tak apa-apa. Ane arek desa sing arane Ajis. Iki sing ngalang-alangi laguku. Lho, kate nyusun rumah tangga mrek. Syukarsih. Saiki lho, Mas. Wong sampean gudang duwe. Mbahir preman kok. Lho. Karepku ngono. Tapi Ajis nyerang. Syukarsih seneng bae Ajis. Ngene iki apa? Lah karep sampean yo apa? Lah nek karepku mesisan. Yo, yo. Karo njero papan cinore. Yo. Nek sampi Ajis gandeng renteng bare Syukarsih. Mesisan. Pateni karo. Lah iya awakmu sing kudu tanggung jawab. Iya Mas wis. Jeneng aku wis kadung seneng karo Sukarsi. Kate iki opo maneh? Lah wis sampean dah. Tak belani bang apa mau Sukarsi. Kon ngomong apa? Nduk dalan ngomong nek ngomong Sukarsi, Sukarsi sapa sih awak? Kulo. Eh gak kenal lho rombongan ambek aku rek. Aja celometan kon ngomong ambek Mas. Kulo wis tercemet. Iki koncone Mas Ajis. Iki jeri Ajis. Nggih. Sing. Menem. Oh, dadi Ajis ambek kono gembel iki. Sinten? Awakmu. Aku gembel. Iya. Sing minggir. Aku gak butuh bare awakmu, butuh bare Ajis. Yo. Jis. Nggih. Aja dak papan lho, napa-napa. Rene iki dawa nang kene. Aja gelem, aja gelem. Dadi iki prejengamu sing diarani Ajis arek desa. Iya Mas, sebalik aku takok karo sampean. Heeh. Sopo sampean? Aku Margono. Oh, sampean Margono. Sing duweni heeh. Sawit nduk ngene Pangkalambun.
Iya mas. Mengko dhisik aku takok karo sampean. Takon apa? Sampeyan durung kenal aku, sampeyan celak-celuk Ajis. Mm-mm. Ngomong masalah Sukarsi-Sukarsi. Iya. Pancene bener. Sopo? Aku ono rumangsa seneng karo Sukarsi. Dadi awakmu rumangsa seneng barek Sukarsi. Bandamu apa? Lah wong prejengamu koyo ngene, ya. Kaose gak jangkep. Kok kate nyusun rumah tangga Mbak Sukarsi? Koni-koni apa Mbak Sukarsi? Ngene lho Mas, jenenge wong urip iku seharusnya kudu usaha. Senajan aku wis rumah tangga karo Sukarsi. Senajan saya aku enggak duwe. Derajat pangkat kok apa jadi sing boso. Iku lak karepmu. Wong nyusun rumah tangga, wong urip iku sing dienaki enak lan kepenak. Bahagia gak mung teko ati, nek gak ono duit-duit lan duit, gak bakal bahagia, Jis. Yo nyuwun sewu sak durunge. Nek wong rumah tangga ono ikatan cinta, ono ikatan seneng. Iya. Senajan kan duwe, berat sama dijinjing, ringan sama dipikul. Iku versimu. Nah. Tapi nek kanggone margono barek rusuh rumah tangga barek Sukarsi. Nek gak ngenakno Sukarsi. Lah apa becik tak pilih pati aku. Dadi sampeyan iki ono rumangsa seneng karo Sukarsi. Lho kok rumangsa seneng? Aku wis nglamar nang wong tuane ditompo. Nang bapakne. Oh, berarti sampeyan jangan oleh bapakne. Ya ancuk iki. Betul. Sak enake dhewe. Rabi bapakne. Ngomong barek margono dak cau matromet. Wis kok pikir ta? Ya sadurunge. Kon ngarepno Sukarsi wis kok pikir? Wis tak pikir. Bondo mopo? Ya sakadane aku gak duwe ya bondoku wis mek nekat. Oh, tibane bondo nekat ya iki nek. Nek kon belani barek Ajis. Hah? Gak mikir. Kepengin tak tuku kon. Mikir. Loh, mangap lapo kon? Ojo loro dolore melok loro. Oh nek kanca loro dolur melok loro. Eh, seneng nek kanca-kanca ajar. Apamu iku? Salah opo iki? Lho kuwi sakeh salah timbang bener e. Lho gak iso. Lho kon belani mbarek aja. Jelas. Jancuk. Kamu dhewe. Ajak to. Wong mbarek Margono. Ayo ajak kebun iki lho. Ayo nek mari kebun. Kok tak kebun gak loro. Sejam aku tunjun. Ayo. Ih, ajar iki. Ayo. Wes. Hoh, opo? Maju nek kon njaluk mati. Kon gak ngerti calone Sukarsi ku Margono. Mas. Cacinge titik sempur getruget. Terus karepmu menungso. Yo. Senajan aku wong kandhe sampean gawe kon sing kaya ngene. Aku tetep gak nrimakno, Mas. Terus karepmu nek gak nrimakno? Nek sampean wani karo Ajis, iki sing cocok Mas. Ayo. Cuma ki. Awak dhewe geger ampe arek desa sing arene iki. Terus karep sampean umpamane menang awak dhewe gak umum. Ya. Kalah wirang awak dhewe. Ayo nyek. Ayo. Gak isin. Ngono tok wanine. Heh. Ya apa kandhane? Krimu ada grojokan iki gara-gara awakmu. Aja kok terusno masalah iki, Gus. Sis. Setelamet. Aku wis ngerti kadhe aku salah, Mas. Ya iya ngene pole awakmu lara kabeh aja. Wis kadang koyo ngene sampe orang-orang karo aku. Terus karepe awakmu ya apa? Mulane iki dina aku arep golek penggawean. Heeh. Nah, aku sing golek penggawean aku bakal rumah tangga karo sing kabeh. Ngene yo, amu yo kanca mbek aku. Amu yo kan apa-apa ae nang omahku pitikku anggrem doke papa. Terus kan sampean yo. Tak dole tapi yo mrene teko kota. Aja lali nek wis enak. Lirono nang ndoke pitikku. Iya. Ayo bareng-bareng. Ayo bareng-bareng, Jus.
sampai tak rewangi dertahun jalkani lemang gue. Jajak desa Milangkori, munggah gunung mudun jurang nyabrang samudra panjuwatan. Loh, ewe semono, tekok walasnya si Gusti kang amku selapan dino sing kepungkur. Pas lingsir wengi, malam sukro bukanan mang. Kepasan sirping kail tetrem jalmo, aku kau sudo bopo guru. Ilmu joyo kau jayan guna pengrawian. Lepas sangkan pare dumati, munggah nenggul ilmu babakan kasampurna. Mulai kita laku dijuluk pendekar kang sekti mas loro. Kedek menungso sing kuat depan ilmu. Loh, sopo melayu-melayu. Pak Juri. No. Mapan kebenaran. Jane tuju aku nang ngene omahmu. Rupung awakmu nang tengah jalan. Aku panggling karo wong kok ditanya bungsono sing koyo ngene iki. No, Margono. Iya. Kok iso panggling barek aku iki lho. Lho. Apa sebabnya aku panggling barek awakmu? Kon kok gawe bungsono sing koyo rambutmu kok koyo ngene iki lho. Tanpa aku kondo mesti kon eling. Naliko semono pisah barek awakmu. Eling kagak? Naliko nang bangku sekolah. Ya, aku ngerti. Aku nerusake ilmu. Ilmu pengetahuan. Sebab kon nek wong cukup. Iya. Sebaliknya awakmu nerusno ilmu, tapi ilmu kan uragan kaya ngene. Mulai kuwi dino kasembadan opo sing gak kekarepku. Ngene lho. Pak Juri. Yo, nalika ana bangku sekolahan rokok siji sedot loro. Kopi sak lepek. Yombe wong loro. Wong loro. Tak anggap dulur karo aku ya. Saiki aku njaluk tulung meneh. Loh. Margono. Apa? Kok dhisik ta lah. Gagahmu gagah. Gantengmu ganteng. Yo. Pakaianmu serba mewah. Lah kok kon njaluk tulung gak gablek apa-apa iki lho. Kok jarene aku njaluk tulung donya bondo gak. Pokoke bondo donya aku wis cukup. Lah sing kok njaluk tulung tulung apa kok? Tulung tenagamu, keringetmu. Nek awakmu ngaku dulur barek aku. Aku duweni keruwetan ya. Nemoning pepeting perkara. Iya. Seneng barek arek wedok. Loh. Sitano. Tak balik nemane no. Kebiyen mula sing kok bakat mesti arek wedok. Lah wong aku. Wong ganteng mulo nang ganteng. Terus maksud gagahmu yo gak. Donomu akeh. Lah kok perkara arek wedok kon sok ditolak iku. Kok yo aneh-aneh yo. Ya padahal aku iki gak sunang kanang, gak kurang pangan. Yo donya bondo akeh. Tapi kok selalu aku arek wedok ditolak. Mulane iki aku seneng barek arek wedok jenenge Sukarse. Tapi ono sing ngalang-alangi. Ono sing dadi pepalang. Ono. Arek endi? Yo arek karang pedesan kono arek desa kesa-kesa. Lah terus tekomu kepen ketemu barek aku, njaluk tulung. Njaluk tulung karo amu nek ketemu barek arek sing diarani Ajis paten ono. Hah? Pekara kon jaruk opo tak turuti. Paten pinaten. Jaruk kepengin rabi barek londo. Gak no. Kepengin donya bondo tak turuti. Aku sik eling sumpahku barek awakmu ya. Yo. Najan to dikoyo ngopo, kon tak anggap kok dulu dhewe. Nek kon nemoni pepet aku diperkara, aku wajib sabel barek awakmu. Tapi ya no. Kon rungokno. Apa sing gak rungokno? Nek awakmu wis kelakon rabi barek Sukarti. Umpama besok kon dhewe turun. Ya. Nek turun lanang aku gak ngerti jawane. Ya, tapi nek turun wedok, aku sing duwe. Ayo, pikirin lo ya. Nek kon sanggup, tak lakon lani. Tapi nek gak sanggup, aku mau lakon. Pak Juri, tadi penjalaanmu duduk dunya bondo. Ya, apa? Penjalaanmu nek aku nyusun rumah tangga barek Sukarse. Duwe anak lanang, aku sing duwe. Ya. Tapi nek wedok, awakmu sing duwe. Ya. Abot-abote aku kepengin nyusun rumah tangga barek Sukarse. Penjaluk wae apa tak turuti. Lah enteni tak. Tak enteni patenono. Ya. Ya iki aku kepengin ngeter sak pira kabudayan. Pasan ndok aku perlu dadare, emas aku perlu lele. Pak
Pak, kula gajenge tanglet kali jenengan. Bingung takon? Nggih. Niku aku kula rada wonten kerwetan kedik, Pak. Nemoni kerwetan. Nggih. Ana kerwetan apa kok sampun bingung? Nggih, ngapunten sak dereke. Pilih kula niki kekajengan kula niku kepengin remen kali ler wedok. Wisana? Nggih. Wis gak usah basa ya. Wis ngomong bloko suto mari aku gak apa-apa. Nemoni roting perkara seneng karo bocah wadon. Laung seneng karo bocah wadon kok bingung itu. Nggih ngapunten sak derenge. Wong kula niki tiyang mboten gadah. Saumpama kula ngarepaken yogane tiyang sugih, napa kula saged diterami? Lho, kula nggih mboten nyambut damel. Kula nggih bingung. Kula niki tiyang mboten gadah. Lah niki wau kula saking bingunge kula kepengin madhus pendamelan. Pilih sampean wonten pendamelan kula nggih purun. Nek kon kepengin golek penggawan yo aku gak kaboten nulung, Mbak. Nggih. Sopo sih jenengmu? Kula Ajik. Ajik. Mbak. Sopo kula ingkang lepat? Tanpa tak goleki jebule wis ana ngarepku. Nggih. Ngerti ya? Dina iki kon kudu pisah bareng Sukarni. Atus sedaya niki sampean sampun mengertosi. Kula tanglet kalih panjenengan. Bila ingkang nami Aston jenengan iku sinten? Bajuri. Menungso kedhek kastapan. Ngerti ya? Ayo, gelem pisah kagak? Nek kon gak gelem pisah, tak utek nyawamu. Ngerti ya? Ngapunten sak derenge. Bila kula remen kalih adik kula Sukarsih. Senajan jenengan ngengken bisa kula boten saged nglampahi. Abot jeneng. Abot cinta kok. Lho, gak abot wae nyawamu. Dik. Lah nek kon ngono ngenteng lu nyawa. Aku gak ilang nyongkak dari cacat meripatmu. Suci, bila kula nyuwun ngapunten dhateng panjenengan Gusti, kula wonten kekajeng kados mekaten, kula mrempat kula utuh Gusti, ya Allah. Cepat. Lho, kenapa mrempat kula? Gak keto, Jis. Cepat. Iya, Jis. Berempat kutong, Mbak. Ora, Jis, kamu tak kandhani. Ojo kok terus-terus no. Sing ngene ana apa-apa wis. Amun dikene sapa iman? Ngene lho, Mbak. Iya. Samlaku nek golek penggawean. Iya. Aku ketemu wong jenenge Bajuri. Bajuri. Aku dikongkon bisa karo sukar sing rumatoku ketaten sikoy. Kamu tak kandani, ayo budak bareng, tak tinggal nanjuk muri dan ngombe cilu awam kupung ini jomo. Wes ini cijo, kau kesuwen, ayo tak kau nang mule nak. Mengkut di semen. Tapi si aku boleh karo sampe no jomo ngomong karo bok men. Wah, kata kamu no masalah ini, pokoknya aku kuingun no. Bapak gak koyo ngene anakku. Ajis, Ajis. Sepurane nak.
nek mak gak iso, mbok iki ya gorong iso nyenengno atimu. Ngene iki awakmu kok gak nang mule-mule terus dolan nandi? Pamite nang alas, jare sedih lo ae. Tapi saiki kok ya urung teko-teko. Aku khawatir ngene bek luwe ta ya apa ya. Assalamualaikum, Mbok. Waalaikumsalam. Ajis, mantuk. Oh iya. Tak cukup no logong. Ini sama logong ini. Halo, gini. Awakmu iki mau kok ya kok nang pamite nang alase kok ya orang mule-mule to, Mas. Alase akeh mayang. Iya. Kira-kira kesel aku jalan sepura pepean kok ya. Ini gak ada pelanggan. Apa? Ana apa, Le? Koyok-koyok yang kuat aku repot dalam terus koyok kita buat. Kenapa? Sampai tak cerita di samping kau sampai kirbuk ya. Terpas putus si koyok kita buat. Aku mari rame karo hati-hati mbok yo. Aku tak budal karo Ajemet. Iya. Hati-hati le yo. Mbok. Takut nyangkut kok. Kok apa sing kok karepno turutan le yo. Mbok. Sak turung aku budal nang Gunung Kidul aku njaluk pali lari kompo. Kabeh ditunggu teko wong tuwa, ton aku tak kluman nang nggone ngarepe lawang. Aku sampe langkai mbok yo. Minangka iku donga teko wong tuwa wadon mbok yo. Iya le. Aku tak budal, Mbok. Bentung riko sing tak jaluk, Mbok ya. Met, tolong Met yo. Emang ngono ae. Kelawasane, Mbok. Enten, Dok. Saman kula langkai, Mbok. Met
aja ngomong kaya ngono, Mek. Pokoke gak metu kompo-kompo sing njaluk dilancari. Kangge kan kompo-kompo sing ayo kuwi. Awas, awakmu tak dilangi, Bo. Ayo mbok talangkai, Bo. Bapa, kula ingkang sowan, Bapa. Kulo matur suwun sangat meripat kulo kados ketinggal malih Pakde. Iya Cak Cemet. Iki kabeh teko pendungane Pakde ku Met. Pakde, napa ingkang dados kekajengan kulo bilih meripat kulo saged pulih jati wuni Pakde. Inggih. Inggih. Dados nek kulo pun matak sing kados mekaten kulo mboten ajis, Pakde.
Sujonono. Inggih. Jenengmu nek kaya ngene iki tak leh. Jalak Sungja. Pakde, kula matur suwun sanget bilih napa mpun dados kekajengan kula. Kula nami kula Ajis, jenengan simpen kula pendekar Jalak Sungsang. Matur suwun sanget, Pakde. Inggih. Ngapunten sakderenge Pakde. Saumpami kula gadah kekajengan bilih kula kepengin bales napa sing dados mripat kula uta, Pakde. Inggih, Pakde. Dados bilih kula sakmenika mudhun saka nggone tanang arep, Pakde. Nyuwun tambah lo atur Pakde. Ajis kala wau diparingi ilmu sentala pewaras nggih batu ABC. Lah kula cemet nggih kepengin dadi pendekar, ngoten lho. Tapi ya gak jalak sungsang awak. Napa? Jalak anggrem. Kok. Tutno ya. Jalak sungsang tutno lakune. Muga-muga kalis ing sambikala. Wah, timbangane arek iki kanu sing ngiting coba tak kitinge saka kadoan. Iki tak delok sik eling barek Ajis. Ya sik. Apa sih? Mas, sampean niku lho wong wis rumah tangga wis. Lah iya, awak dhewe wis duwe anak siji, ya ta? Arane Sukesi. Yo. Lho. Iki apa tolong-tolong. Gendeng. Gendeng ta. Dadi awakmu iku diuber-uber barek wong gendeng. Masa wong gendeng iso uber-uber? Awakmu ndak rai. Temen. Andi won't believe.
pasiranmu kemerusu panglitamu dadak no keter ketering penat parah. Iya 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 Pak Juri. Margono. Iki Pak Juri. Nalika kala semono aku iso nyusur rumah tangga bare awan. Lah. Yo toko. Tanpa aku gak iso kon dadi bojone bare Margono. Wis saiki maksud iki apa? Lho, aku nagih janji. Nagih janji sing maksudmu? Gak usino kon pekon tak. Heh. Kola cakandan sih, aku sanggup nulung awakmu gawe patine ajik. Ya, nek wis kon gawe patine ajik, aku nyusur rumah tangga mbarek Sukarsi. Nek kon duwe turun lanang aku gak sing duwe. Aku sing duwe. Turun wedok aku sing duwe. Ya bener, penana. Lho tak rabi. Goblok yo. Lho, kok goblok dipekan. No. Penana maksudku ngono aja di rabi. Umurmu padha mbarek umur aku, Cik. Lho. Kabeh gak klik ditolak ukur umur. Terus maksudmu apa? Nek tak jaluk, oleh tak jaluk. Nek awal gak oleh. Loh, tak kepati Margono. Aku mbok kepati. Tak lawan nama mu. Lawan iku apamu sing lawan. Sih, Pak Juri. Aku ngerti. Nek awamu iki arek peguron. Gak terdas tapak panuhi panjang sisanya gendoh bapacanya. Tapi Nek Margono gak mundur selangkah mari awam. Odong suruh lumah mengkret cecerupannya Nek digigit kodoratan. Maksudnya? Konkonco dulur mari aku. Nek ono iki tanpa nono. Loh mati berbangun loh. Loh melayu. Loh odong melayu. Lego sanjene ning atiku. Lho, pandi iki ajih sih. Mengko dhisik. Iya. Dadi awakmu gak panggling karo aku. Ya, aku gak panggling awakmu. Sing kekarepanmu golek aku opo tujuanmu? Kate tak omongi awakmu. Masalah. Nalika kala semono awakmu mripatmu wuto sing mutoi sapa? Yo kan meneh yo Bajuri. Bajuri sing mal. Mula niki Bajuri ubur-ubur bare aku. Sing isine. Ya. Kate dipateni mulane iki wong kon iki sumingkerenang buri. Yo. Lho, golek gagon. Margono. Tekto welo-welo cilik ati. Sopo menungso ngadep sak motor dodo marang. Hidak mripatmu. Eh? Hidak mripatmu. Tadi kon gak mangling karang. Yes. Anange iki dino ajis tak bener. Pendekar jalan sungsen. Oh, nganggo busana sing sarwa pendekaran. Pendekar judul jalan sungsen. Ya. Jalan sungsen. Ini iki tak petong api. Kon enak urmu, tapi nek kon gak ngetap petong, tak longgo. Nek gelem aku kepenak urmu. Wani barek baju. Apa mu sing tak wedeni? Cacat nyumpil lho rong yuk. Oh, iya. Mulai kini, Pak Juri, kue bakal ono beritangan kanan. Yen kue, iki dino, tak bales lompoh. Aduh, geran sak kancane. Lah nggih, ngapunten apa? Kula nalisir saking bener. Mesthine wong nek rasa pinter ya aja ngeminteri. Dadi sing apik karo dulur iku pasti duduk dulur tunggal guru. Sewu Bapak. Nggo sewu, kok dirasa-rasaken riyen. Kula badhe ngomong kali njenengan. Dos pundi? Sing salah mboten Bajuri. Sing salah? Ingkang damel abang kula damel ijo. Ijo kula damel kuning. Pun ngeten mawon Bapak nggih. Aku kontol, kontol kula ana janji kula. Dadi sing nggih pokal ngene iki awakmu nek ngono. Kula, sakjane sing damel rekodo ya. Lah terus iki
beres iki ya apa isane rukun terus iki? Nggih jenengan, niki kan dulur tunggal guru. Nggih mawon, Bapak Guru. Lah sing wetu apa? Bajune niki sing bojoku. Nggih monggo mawon disukani hukuman. Sageta dihukum mboten. Kanggo nebus dosamu. Nggih. Lah, nang ngcentok sing kula. Kula nuwun pamit nggih. Cek nang mari kelakuanmu. Pakde. Nggih. Yes. Yes. Kula niku kula taget. Kula niki kan teponane Pakde. Terus yang kalau mereka doa singkat untuk mengatakan, gih, mar, kono ini ceritane ya, pokoknya kok kayak gini gitu, paling morat marit ini. Kalau semua nama mereka kalau wau lah seneng kali sukarse gitu cokulo niki. Ya. Tapi sing alang-alangi, Ajis. Sebab cokulo niki seneng kali an Ajis. Kulo ndak mereka doyok atau semangat ini sakit kepingin doyok rapi kalian. Nyusur rumah tangga kalian. Nek ini pungkasane mek ngene toh. Isane rukun ya, awakmu ya rukun ambek bojomu. Nggih. Lah anane Ajis iki gawe pokal ngene, mulo gawe jeneng damel pokal gawe. Mulane ngeten. Yes. Yes. Umpamane saiki, ya. Awakmu gak oleh bojoku. Umpamane tak olehno anakku ya apa wae. Lho. Aku sampean olehno anak sampean. Heeh. Ya apa? Kari-nari ae karo Sukesi. Dadi wis nganut ta gampangane. Anu karo bapak. Pancen kabehku sing salah bapak, ya ta? Anu ta gelem ta? Nah, nek ngoten bapak dipun seksiaken. Nek pun Ajis kalian Sukesi niki munggae kursi gading dampar kencana, badhe kula rame-rameaken. Ora ditanggap-tanggapno lah. Kula tanggapaken ludruk saking Mojokerto. Ludruke Gelo Chandra Kirana.